Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, kepanggih malih kalih kula Inayah nomor absen 14 kelas 10 Perbankan Syariah kalih. Wonten pawarta cekak kanthi tekane vaksin Covid-19. Tekane vaksin Covid-19. Siang iki vaksin Covid wis digawa bali menyang negara iki. Vaksin Covid-19 panggung 29 wis tekan Bandara Soekarno-Hatta. Proses tekane vaksin kaping 29 para sedulur seneng banget dina iki amarga bisa melu program vaksin pamerintah. 8 juta dosis. Dosis kasebut minangka bagian saka komitmen pamerintah kanggo nglindungi kabeh negara saka serangan pandemi iki. Kita nampi tekane vaksin iki lan muga-muga bisa luwih nguatake kanggo ngliwati pandemi Covid-19 iki sing rumangsa angel banget. Pemerintah wis kesel nindakake program vaksinasi kanggo nglindungi masyarakat saka pengaruh pandemi. Mula kita ngajak kabeh masyarakat supaya melu program vaksinasi pemerintah lan bantu menehi pancerahan kanggo masyarakat umume. Program vaksinasi iki minangka penjelasan ajaran agama. Yen kita pengen golek luwih jero ing majalah, amarga saben omah agama wajib njaga keselamatan minangka hadiah saka Gusti Allah. Bab sing paling gedhe kanggo nglindungi urip yaiku cara sing paling mulia supaya kita bisa ngluhurake Gusti Allah luwih suwe sajroning urip ing jagat iki. Kita wis nindakake program vaksinasi. Kita isih kudu ngetrapake protokol kesehatan. Kita ora oleh ceroboh lan ora oleh nglanggar aturan sing wis ditentokake dening pemerintah. Mergo kabeh iki kita laksanakaken supaya bisa njaga kesehatan lan terlindung saka bahaya Covid-19 iki. Mula dening pemirsa, aja wedi melu program vaksinasi pemerintah. Ayo padha melu program vaksinasi pemerintah kanggo jaga imun awake dhewe supaya kebal. Mekaten pawarta ing dina iki. Kula Inayah pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.